ya ketek. Kayak apa ya ketek iku oleh duit iku. Ketek pinter golek duit, sing aman ora mek wong tok. Ketek ya pinter golek duit iki. Nah. Ketek ya pinter golek duit, guys, ketek, guys. Ora mek wong tuwek. Terus ya apa ketek golek oleh duit. Kontennya hari ini ketek ngamen.